ngrumono imam maca surat ya padha wae ing oleh maca surati imami di oleh maca surate imam ibu surat oleh maca surat sapa imam ngono surate imam ya beda maneh kowe artinya ketika imam baca Fatihah baca surat dibanterno niku kesunatan kita ngrumokno. Ya semaknya sing skrumu bacaan Fatihah imam lek ora krungu ora sunatan Isra. Tapi lek kira-kira nemu doni menemukan imam dalam buku ya ora sunatan Isra. Nanti lek iki yang niku ora lek iki yang niku krungu suarane imam wis maca Fatihah. Apa maneh wis maca sur maca surat niki maca ni ibtitah dan seputen balapan sing ban sing keras ngoten ajile makmum niku krungu le imam maca surat moko kesunatan bagi makmum Isra bihi kesunatan jang-jang marek no moco ibtitah terus rumok no im mam moco Fatihah wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Tapi untuk mana? Waya sidulan sunat nambahi sopo di anak pangeran sunat sopo an munfarid wa imamu maksulina lan imame wong kang jen ringkes kabeh gairi ma gairi ariko in kang kura tadi budak-budak gairi ariko in kang sarani budak-budak walani sainan ora wadon-wadon mutazawi jatin kang wadon duwe buju panang oleh sunat bantul aku nambahi mau rodukang ridho sopo makmum bitat wili kelandawaken labdon saking arah lafad kelawan lafad kelawan ngomong walam yatruk lan orangnya teko sopo gairum liyani maksur wa ingkola senajan kiti apa kuduruhu khadiri ghoer apa kuduruhu khadiri ghoer walaupun kesunatan nampai pun nah, saya ini alin ya baru ini ku bagi makmum bagi imam sholat ini kudu bijak kudu mengerti tentang sholat makmum sapa sing berjamaah karepe piye ngoten artine piye bagi imun warid utawa bagi imam kesunatan dawaaken dengan catatan lek mun warid ora enek catatan wis langsung dawakno tapi kenyataane lek mun warid malah gak didawakno paling ya kul ya kul huwaru apa ini wani dawakno lek bareng karo lek ngimami wis error kabeh weh tapi gini kembang timbang iki penting mana katanya daki wong surat ijen utawa imamnya orang maksur maksur niku orang yang bisa dihitung 20 sampai 100 enggak dihitung. Tapi lek imakmume wake gak iso diitung. Niku gak sunatan untuk nambahi. Tapi lek imame makmume jelas ridho. Iki biasae sing imami kiai top market top. Hampir wali to jane wali.
makmumi ridho woke diawakno parang woke iki diawakno ae pompong gelem. Tapi lagi kira-kira makmumi ora ridho aja didawakno niku fitnah. Fitnah. Lha kenapa kok fitnah? Mergo Kanjeng Nabi niku dilapori oleh napa namine seorang akan pergi ya, atau seorang tukang nyirami. Nyirami apa? Ngelepi. Nah, ngelepi ini kan kok iso nyirami kok dhuwur. Nah, bahasa Indonesia ini apa? Ngocor. Nah, bagi orang ngocor. Kate ngocor kurma jamaah subuh mampir nggih masjid sahabat Mu'ad wonten Yaman. Karena sahabat Mu'ad di pasrai Rasulillah untuk menjadi gubernur di tanah Yaman sampai Rasulillah wafat katikandani. Mungkin suratnya enggak sampai kecuali sudah sampai 9 hari. Mergo ne yo ora nek surat rene papa sing mbiyen. Rarane karo doro yen. Lah waktu maca waktu salat subuh ana wong kajebene arep krumo budal bengi ben oleh akeh salat nggih sahabat Mu'ad. Lah kok surate niku surat Al-Imran karo surat Baqarah. Aduh ya kasih to nyiram iki kok kaya koyo iki. Akhire mufaraqah dada. Salat dhewe ae sak tak salat dhewe sempet ngamene. Lah setelahnya itu sahabat Mu'ad marah. Munafik. Salate aras-arasan jak moco ngene ora kuat, munafik. Nah, setelahnya itu Rasulullah selanjutnya laporkan Rasulullah kan Nabi tahu afatanun ya Mu'ad apa kowe digawe fitnah. Mulane sampean maca apa mawon nek marang fitnah yo ora oleh. Suatu hal yang tidak diinginkan terjadi. Maca Quran api tapi lek pakai speaker ngene marang fitnah ono wong turu barang kedibenan ora usah ku haram kene. Aja malah ditantang malah banter-banteran wis mbok. Lah berapa maksudin itu dengan catatan makmumnya maksudin makmumnya bisa dideteksi yes 20 sampai 100. Tapi bukan budak, bukan pekerja, bukan perempuan yang punya suami. Nisaun mutazawijat lek perempuan sing punya suami aja dawa-dawa. Sing dawa niku suamine mawon jok. Imam imami. Lha mergo nopo? Lah engko lek salah dinteni karo sing lanang, nah dibuwe salat suwi temen ngene. Nah niku marakno niku. Prato bidatwil. Dan syaratnya maksudnya niku ridho dengan diperpanjang dan samping ridho harus ridhonya lafdon terang-terangan rodi itu bitak wilik ridho ingsun dengan oleh manjangakan siro bitak wilik kiro atik misalnya saya ridho dengan bacaanmu yang diperpanjang. Walam yakun nanora ini opal masjid iku madrukon dan merlu terlu syarati. Walam yatro gairuhum tidak ada makmum lain. Lek nek makmum liya wa ingkola senajan kiti apa kuduri goer ojo diperpanjang. Kenapa? Karena barangkali dia mampir ingin segera sholat, ingin segera tindak, ingin nututi waktu. Ini juga kesempatan. Terus walam yakun al masjid matrukan dan i masjid itu bukan masjid yang diambah, masjid di jalan digunakan pertempuan orang yang melakukan pepergian. Masjid itu disobo wongko seperti sekarang itu di masjid pinggir ratan wapik rata riombo itu biayanya gak usah nariin yang masyarakat dengan
setiap waktu karo ngenteni nepo kartise sepeda karo mobil iku wis cukup dige biayane. Tapi syaratnya jadi ngepenak. Nah, latar yombo pinggirat. Pinggiratan mboten garune. Wah niku kae wis hampir liwat nang kono. Wa minhu lan iku tetep sengah saking oleh nambani apa mang sunatan nambahi termasuk maing perkuatanan warodakang tumeka apa alibtitah. Jadi kesunatan warodakang tumeka apa mabi dua alibtitah. Jadi nambahi bacaan-bacaan yang ada di dalam surat alibtitah sebagaimana saya katakan tadi gini kulek dalam kita Rabbin Allah ini wajah tu wajah lillahi wa tersamawati niku kesunatan ditambahi dengan Allahumma ba'id bain wa bain khotoya kama ba'da bain al-masyriq wal maghrib. Jadi orang usah ngelok nama Muhammadiyah Muhammadiyah niku milih niku kita melok luru-luru ini menang gitu ya. Wa minhu lan iku tetep sing saking ma waroda yeniku donga-donga sing warid di dalam masalah bidah mau tawi donga rawau kang ditakeni masapa Syekhani Bukhari Muslim ini Allahumma ba'id baini wa baina khotoya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib Allahumma naqqini min khotoyaya kama yunaqqaw thawbul abyatu minad danas Allahumma ansilni Allahumma ansilni min khotoyaya kama yuksalu thawbu bid ma iwasal jiwal barot niku sunatane diwadani sebab ora iso lek urung apal ora iso aneh. Allahumma ba'id baini wa baina khotoya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib wa naqqi qalbi minal khotoya kama yunaqqa thawbul abyad minan nas aku kama thawbul abyad minat janasi kama yunaqqa thawbul minat janasi yes. Allahumma aksilni min khotoya ya kama yusaru thawbil ma wasal jial perpapat ibtitahin lan ing dalam sakusi dunga ibtitah ta'abudun utawi ta'abud pun saking ini kini wonten sing ditanggetaken